Oke. Iya, untuk malam hari ini akan kita persembahkan satu tembang. Mungkin campur sari, mungkin yang dangdut antara Mbak Angel dan Mas Kentel. Oh. Jolali suwale dijunjuk nih. Siji loro telu. Asik. Bersama Agung Budaya. Kayalane wong kang sugih rasa sujanan ora krasa yen uripe arep dibeda kakuteki kae teke dia suka aku cinta Panggung lo bersama Agung Budaya Kedoyo Sendang sugeng midhangetaken rencang-rencang wonten ing mapan wonten ing YouTube, rencang-rencang mapan wonten ing pabrik gula. Seniman menikmati hiburan dari Agung Budaya. Wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen uripe arep dibeda kuwi tekku kae teke dia suka aku cinta. Di malam hari sayang kau memang cantik, kau milikku sendiri.
matur suwun.